Wong iki nek ora ngombe, iki ngelak wento. Lho ngombe iki lumrahe lak ngombe banyu, ngombe es. Lah sampean iki bendina ngombene ngene iki terus kok. Sing enak iki ngombe ngene iki. Kowe lho. Wis samono gedene ora nang rabi. Sing mbok golek iki apa? Lah kepiye aku payu omah-omah nek sampean kelakuane ngene iki terus. Diana wedok girang. Somben kowe iki nang duwe bojo. Sing wong lanang iki sing sugih. Mengko duwite akeh. Aku yo melu seneng. Nek duwite akeh tak nggo tuku ngombe. Ora ana wong lanang sing gelem cedak karo aku. Nek sampean penggaweane isih ngene aku lho isin, Pak. Sing isin sapa? Sing isin ya aku. Nek kowe isin rayem tutupi. Ngerti apa ora kowe? Sampeyan niku nek dikandani mbok yo manut. Manut. Sake karo aku. Koyo tadi lho ngandani wong tuwa rumangsamu. Sampeyan Aku iki anakmu kok piye? Heh. Iki ombenane wis arep entek. Ya tak aku njaluk dhuwit. Aku wis ora duwe duit. Njaluk dhuwit. Lah wong ape mangan ngene iki ora kuat tuku beras kok. Wah, bentukku beras ora iso. Dewi iki tawane 10.000. Ora mau tuku beras. Lah 10.000 kok dienggo tuku beras ki oleh apa piye? Wis tak sampean leren aja ngombe terus. Kene. Kowe ndek gelang karo kalung. Gorene. Gorene tak dole. Kok penak tumbune sampean arep madol gelang karo kalung. Lho iki anak sapa? Heh. Kowe iki anak sapa? Aja ngono. Nek aku iki ora duwe duit, kowe iki kudu menehno aku. Ya apa ora? Ayo Mas toploki gorene tak dole. Sik tak duweni ku mong iki ya dienggo simpenan kok, Pak. Apa kesimpenan apa? Mbok enehno apa ora? Ora. Mbok eneh ora? Sampeyan aja ngono. Aku mau ora wis kandha. Nek kowe iki ora duwe duit, gelangmu iki dol. Aja ya Pak, sik tak duweni mong iki lho sampeyan lah yo kudune mergawe kerja. Mergawe ususem ngono. Kowe isih nom. Kudune kowe iki nyambut gawe. Ayo gorene. Ora bakal tak. Kowe kemana? Kowe kemana? Hei. Apa yang tak beli? Iya. Nek kowe ora gelem tak loro. Gelang iki goreng. Ora bakal kawene. Goreng ora? Ora bakal kawene. Mana kurang ajar ngono iki. Sampeyan kok mentolo karo anak dhewe to, Pak. Nek aku ora mentolo karo kowe. Kowe dhewe mentolo karo aku. Iya apa ora? Saiki goreng. Ngono anak ra koyo ngono. Kowe iki anakku. Tak jalur duwe ora duwe. Sibuk duweni gelang. Yo penene aku tak duwe. Aja, Pak, aja. Ingat. Kowe ora gelem gawe gelang iku. Ora, Pak, aja ya, Pak. Wis Pak aja ngombe terus, Pak. Iki ombenanmu iki apa entek. Kowe njaluk tak keprok karo iki ombe. Aja ya, aja galak-galak, Pak. Galak kae kowe. Ombe. Iya. Ombe iya. Iya. Anak kowe dian. Aku gelang karo isih nukokno ya aku. Piye iki lho sing nukokno aku? Lho kok rampung ngono aku, kan? Kowe jauh tak keprok. Kowe jauh tak keprok. Aja, Pak. Kowe ana ora? Ora tak wenehno. Kowe ayo tur. Nek kowe ora pengen tak keprok karo botol iki, gelang yen aku. Sing tak duweni mok iki kok, Pak. Iki apa iki tutu mas? Iki mot. Goblok. Lah sing tak duweni yo iku kok, Pak. Iki ramas. Iki dicopot karo aku. Kowe ana ora? Ya, ya, ya.
kudu bekti karo wong tuwa, ngerti apa ora? Nek wong tuwa mbutuhake kowe kudu menehi aku. Nek aku ora duwe duit kowe kudu menehi duit aku. Iki mengko tak dol. Kanggo tuku ombenan. Aja ya, Pak. Karo ning gone karaoke. Karo PK karo kowe wonge. Sampeyan iku sadar, Pak, wis tuwa. Sadar. Sapa sing ngomong tuwa? Aku lho isih muda, ngerti apa ora? Muda. Mulane iki cang rapi. Lah aku kok mbok rabi nek sampeyan kelakuan ning ngene iki lak ya ora ana sing gelem karo aku apa-apa. Sapa sing ora gelem karo kowe? Rupamu yo ayu. Bocah nom-nom kene iki yo seneng karo kowe. Nek siji oleh engko. Nek golek sing sugih yo sing Joko. Aja duwe anak loro. Iku ora. Seneng arep Joko ta? Aja jujur. Joko. Lah kuwi sing perawat kok kon golek duda. Duda iku penak. Ora usah dadak marahi. Ora, dene sesuk kowe kudu golek duit. Nek kowe ora gelem golek duit, kok aku teko omah ora mbok cawe mangan apa ngombenan ngene. Tak pateni kowe. Pak, sampeyan iki, Pak. nglebokno kotak amal aku. Mlebokno kotak amal? Iya. Yo apik. Sak pundi sak? Sak pundi HP nglebokno kotak amal? Mau gina sak ning kene ngono kok. Pundi? Lah, Duitku ning ndi mau? Duit? lha kok duit kok ora? Gak. Lah ora kok duit. HP undu aku. Ya, oke, sik. Tak tani ya. Kowe sik. Kowe sik. Aku tuh sik. Ya. Kon udu kok pindho, Cak. Hei! Apa? Undu kok ngono. Lah piye? Ngentekno banyu. Lah kowe sak Undu langsung dijrokno ngene lho. paraya. Dang bar. Warai. Kowe sik. Angel meneh. Wow! Isa kowe. Ojo digelajangno kaya iki lho. Acar kabeh. Malah turu ning kene salat malah turu. Iki padasan diucara acer malah tinggal turu iku kan cah piye. Men, sampean. Salat. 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 Guluku kemenge kira koron. Salat. Oh iki dinteni arep jamaah kok malah
Padasan mbok Caracir. Caracir no. Punten iki wong mboten kula. Lah sapa? Wong niku wonten tiyang. Heeh. Ajeng lebokke kotak amal ora nggo dhuwit. Lah terus lah kotak amale ndi? Kotak amale ndi? Wah, nek ngoten ya tiyang wau. Kapusan nek ngono ngene. Pripun? Iki diresiki terus nolehmu salat tak golekane. Oke, oke. Kok saiki ana duwite apa ora? Duit kok mau 1000 tak. Wah, iki piye? Panen, Mas. Panen lek Diombe sik. duwite aki. Kota amal duwite aki. Diitung pira? Ono awu-awunan waki oleh. Lah upama entuk duit akeh terus arep mbok apa? Nggih duit akeh iki kena nggo sembarang nggih ngah. Nggo tuku mbenan. Nggo tuku wedokan. Wedokan temratek cok ngono aki. Lah wedokan kok tuku timbangane tuku lak luwih becik rabi. Lho nek rabi iki ra ngragati. Nek wedokan tuku ra sepisan sesuk iso ganti wedokan nek. Oh, ngarep seneng kok. Nyolong kotak amal iki. Sing nyolong kota amal iki sapa? Lah kuwi Aku ora nyolong. lah apa? Njupuk. Njupuk ning kono lho. Sing omah ana irunge. Lho. Nang musala. Ora masalah apa. So, Kowe kenal aku lho. kowe biyen dadi murid ana Kadilangu. Kowe ngaji turutan ya durung bener kowe minggat saiki malah mindakmu kaya ngene wis ninggal syariat. Ninggal kautaman. Yo kene aku iki ninggal kok kabeh kuwi. Hmm. Aku melu kowe. Jengkang jengking awan bengi. Iki aku ora sugih-sugih malah mlarat. Wong ibadah iki ora golek bondo. Wong ibadah kuwi nggo golek katentremaning ati mergo bisa cedhak karo sing kuwasa. Ibadah iki wonten tentrem. Lah Lho nek tentrem iki ora ndek duit apa iso tentrem? nek kowe duwe dhuwit mung isine mbok nggo ngombe, mbok nggo medok, mbok nggo main ngendi lemu tentrem. Lho ning ra seneng atiku. Lah aku iki lho melu kowe. Mbok tramai terus rino wengi mbokoni nang ngene nang ngene. Wes ngene wae. Kurang dhewe duit aku. Ibarate nguyahi segara yen aku nuturi wong mendem kaya kowe. Sing mendem iki sapa? Lah kira-kira tumindakmu iki mbok lereni apa ora? Sing arep mangan aku iki sapa? Arep mangan aku iki sapa? Aku. Aku urip iki penak. Duweni Eh. duit akeh iso ngombe. Kowe ngrasake urip kaya ngene kepenak. Iso penak. Mergo iso ngombe, Iso. duwe duit akeh. Iso. Nanging kepenak mung sak kedheping netra, selawase bakal rekoso kowe. Aku. Nek aku gak berkosa iki wis biyen. Ning nyatane aku tumedal ngene. Aku yo seneng duit akeh. Gatene omong. Tenono wae.
Awak pegel inu entok rematik umat kabeh. Aku pijet tiyang. Wis sampean iku lho Pak, dek yo wis tak kandhani. Apa Ora iki? gugu Iku matamu yo. Lara yo ijeh ngono kok. Aku iki lho kanyepen kelone Lho. Aku iki anakem dhewe kok mbok kon Ya ngeloni. wong kowe anakku, aku ki bapakmu mak kanyepen ora mbok kelone. Jare njaluk pijet, Ya, tak pijet pijet ya. yae. Awakku kok ngene yo ni. Golek-golekno jamu ngono lho ni. Jamu apa? Jamu pegel inu entok rematik. Awakku asane greges kabeh kok ni. Iki ada. Aduh, ngene aku ni. Apa sih lara? Ngene aku apa cacat demek ni. Iki apa? Iku ane go. Aduh ni. Nggonku Tobat, aku. Pak, tobat. Tobat soto babat iki wak. Lho. Lah wong kepenak kok sampeyan Penak ususen ngono. jare yen wong duwe dhuwit iki iso kepenak. Iya, nek duwe duit iki penak. Ning kaya iki ora penak blas. Butuh dhuwit pira tak tambahi. Aku wis ora butuh duit. Ngenekanku dadi gedhi. Lah sebabe apa? Kulino ning nggone pekan. Mulane lung dhuwit lehmu nyolong mbok nggon jajan wedokan. Lho. Lah saiki nek abos sak tiba ya aja sambat. Terus Nih golek tombone ndi? demek ngenekanku ane. Ya Mulane sadurunge kowe mati, kowe tobat to dhisik. Ben matimu bisa tinampa dening pangeran. Aja mati sik nek urung tobat. Kane. Lu anak ndungakno pakane mati. Ora tak dongakno. Ayen kaya ngene ora bakal bisa waras selawase yen kowe ora gelem tobat. Nggih. Aku pengen mari. Ning enak aku tambanani sik. Ngene. Kinanku gede. Aduh. Lah perkara mari kuwi gampang. Kang Baku kowe tobat luwih dhisik, mengko lak bakal mari. Jo. Ning aku wis ngrasake gaweanku ngombe mendem wedokan wae. Tak rasakno ora penak. Nggonku tambah gedhi, Lah iya uripmu malah rekoso. malah rekoso ora Kowe penak. wis ora bisa ngopo-ngopo, wis dadi kembange amben. Wis ngene, tak tuntun. Aku tobat. Mengko tirokke ya. Ben mengko umpama kowe mati sak wayah-wayah bisa tinampa nang ngersane pangeran. Ini aku keluarne ni. Anyep. Rangkulen ben dienggo sangu. Meneng ae, Pak, meneng ae, Pak. Suhun. Meneng ae, meneng ae. Oke, tirokke. Nggih. Bismillah. Yes, malem. Wis malem nabrak ndasem. Yo angel kok. Aku iki ora iso yo ni. Bismillah. Bismillah. Irrahman. Kang Rakiman. Irrahman. Nirrahim. Nirrahim. Ashadu. Di. Orang ngandut dek. Orang Ashadu. Allah. Ilah. Ilah. Illallah. Ha ilallah. Wa ashadu. Wa asyhadu Ana anna Muhammadar Muhammad Rasulullah. Rasulullah. Ora ketang kepiye kowe wis dadi wong Islam. Loh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis mati yo ben timbangane urip ngangelno kowe. Lah terus kula derek sinten? Lah melu suhut cah yo kena. Perkara ngono kok bingung iki lho. Wis ngene, tangga-tangga dikandhani kon ngubur bapakmu ya. Oh, ngoten. Aku tak njaluk pamit.
Tuban. Kaya-kaya gawe bombonging penggali wong tuwa. Nanging uga gawe gelane wong tuwa nggih. Sae Sebabipun menapa? ngerti yo. Yo perkara nggonmu ninggalake Kadipaten Tuban. Satemah linglung penggalihing Rama mung mikirake sira lan adimu. Nganti Rama nglirwakake kewajiban ora sowan ana ing Kraton Majapahit. Satemah Rama diumpah-umpah nampa duka saka ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya. Dianggep yen Rama iki sawijining adipati kang balela kang mengkang marang pranatan Kraton Majapahit. Saya meneh kang pungkasan. Nggih. Ya merga saka tumindak lan pakartimu iki wis kapireng dening Sinuwun Prabu Brawijaya yen sira iki dina wis ngrasuk agama Islam kapara sira wis wani siar agama Islam ana ing laladan Kraton Majapahit iki bener apa ora? Nggih. Pancen leres. Sakmangke kula sampun dados peranganing para wali ingkang ngrembakakaken agama Islam wonten ing tanah Jawa. Menawi Rama Hadipati kadukanan dening Eyang Prabu Brawijaya ing mangke. Kula ingkang tanggal jawab. Awit menapa? Ing mriki kula ajak-ajak dhateng kesaenan lan ajak-ajak nilaraken dhateng tumindak ingkang boten sae. Ingkang dipun wastani amar ma'ruf nahi mungkar. Sinuwun Prabu Brawijaya duka menika jalaran dereng pirsa. Sejatosipun sedaya agama menika sae, boten wonten ingkang awon, Ro. Angin Said, Nggih. kowe kudu ngerti bab kabudayan ing Majapahit. Menani bab kapitayan ana ing Kraton Majapahit iki mung agama Buddha. Leres. Agama Buddha ingkang dipun sembah menika Sang Durgaloka. Hindu ingkang dipun sembah Sang Trimurti. Nasrani ingkang dipun sembah menika Yesus Kristus. Menawi Islam ingkang dipun sembah Allah Ta'ala ingkang kangge panutan junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estunipun sami ancasipun tumuju ingkang gelar jagat namung kemawon caranipun ingkang benten-benten. Pramila menawi Rama Hadipati ing mangke ajrih kadukanan dening Eyang Prabu Brawijaya, Rama kula aturi mendel kula ingkang tanggal jawab. Witeran, Nggih. mongko aku nampa dawuh saka ngersane Sang Prabu Brawijaya. Kowe kudu bisa ngendhakake aja nganti mbok bacotake nggonmu siar agama Islam. Malah kapara saindenging tanah Jawa menika saperangan ageng sampun sami ngrasuk agama Islam. Menawi Rama Hadipati mboten kersa nderek kula ngrasuk agama Islam, lajeng mangke kados pundi? Nanging umpama aku manut kawan kowe, Nggih. apa kira-kira ngene kowe wani tanggung jawab yen nganti Rama kadukanan dening Prabu Brawijaya? Sakwetahipun kula tanggel jawab. Pramila kula wangsul sowan dhateng ngersa panjenengan badhe ngajak sesarengan panjenengan sarta ibu nderek kula ngrasuk agama Islam. Piye, Bu? Angka kalih Yayi Rasawulan menika sampun kagungan garwa ingkang nami Supa. Kula pun bener Rasul. Terus Romo. Iki
garwamu. Apa? Kula Joko Supo. Joko Panjenenganipun Supo. siswanipun Kanjeng Kalijogo nggih den masak. Lain batin kowe tresnani kelawan. Lair tungsing batin kula menika tresna kaliyan Mas. Ya, yen pancen kabeh wis padha dikarepake, jeneng aku wong tuwa. Aku mung manut lawan putra. Matur sebas. Menawi kados ngaten sowan kula dhateng ngersa dalem Rama dalah panjenengan Ibu. Kula Yayi Rasawulan lan Supa kepengin banget sungkem dhateng ngersa panjenengan. Monggo. Coba Ayo, ini Yayi. padha sungkem ana ngersane.